Agon cara kuno terus. Lagon cara kuno iki teko saiki isih kepenak. Wah ngono. Heeh, mula ya kok pangandikane ngabahe mau pancen bener. Lagon kuno ki piyai-piyai do apane nak lagu saiki. Metu pisan ngono wae. Terus angel di andakne. Heeh. Kaya dening buta-buta galah solae lunca-lunca. Oh iya, lagon kuno. Kae lu. Bah, sing naras. Oh, jadi yen to antarane lati karo pikiran-pikiran nyawiji iki iso blero ya. Iso. Rame-rame ngoyak cara mabur mula aduh. Anak Ayu Dewi tanggal 28 melu le. Elok. Yo, Waranggono 1 2 3 4. Ya, telu. Telu dhisik. Wiwit saka Wanda, ya. Terus Titis, terus Gendok Wiwi, ya. Lestari diaturake. Wah, ngono Lestari. Ngono kan kepenak. Ya. Ya, Lestari diaturake. Dimen Lestari. Ya. Dimen Lestari. Bagus Banpol, Dimen Lestari. Anggone ya kuwi mau mekarake marang budaya iki. Ya, yo diaturake. Yo. Ya. Khususan buat EO kita Mas Aldi. Ya. Lestari untuk Anda. Sang Dewi katon nglam-lami Kang Bapak Wangi sepi Sate penak dari Ponorogo. Melati dasar mulani Asik, goyang yoyo. Ayo pacaran. Ingkar tiba. Asik. Goyang. Salam Prabu buat kadang-kadang streaming, kadang YouTuber.